sigra ngrakit nawang sesangka nalendra pangmarwa sing sangka trigu mulung mangrempak ing wadya katriku mulung mangrempak ing wadya Gurdagara rengga kiri-kiri nanggono magawe glarira wang-wang kocap nalika semanten dereng ngantos anggene sami purna lawan pirembagan iki Sang Manta Bisma lawan Sang Prabu Duryudana kedadak gumeder jroning pasiban Jawi sinten mantun miyasangyaning para naeka ingkang samya gantung pasiban nenggih abdi kinasing Madukara Kelurah Petruk Kantong Brong Kelurah Bagong ing wantun minggas tinggil binatara miyasangya kang padha gantung pasiban mangkono mbiyaing para naeka kaca bias bire dayor dalan bire kembang popon teratepan rayungan lunga langkung rayungan lung malengkung
semu kang mawon rara kandak lekujuk mancar-mancar solo kimal sumaro desa maloleh hawa mana gombulung anak lagi jaran Prabu Duryudana kados pundi Bapak Durna sareng ngantos rampung anggen sambil simil pimbal pengendikan Mboten Mas dolanan sulak lah kok Stinggil Binatur atau ketekan mengedan. Nggih. Menika kados dinipun Petruk kantong bolong. Nggih, Nger. Oh, temunten napun selepat leres kapijiya menapa dados pikajenganipun pun Petruk kantong bolong. Petruk kantong bolong. Wonten timbalan ingkang dawuh sinuwun. Sowan tanpa tinimbalan padha becik sapratamu. Ini nggih awis saking berkatun mayosipun Sun Prabu Duryudana ingkang mentah dumateng ingkang abdipun Petruk kantong bolong. Lulus harja piswan kula Nirbaya Nirmikara Durga mendak kala sirna. Sembah semaya bekti mantu-mantu mugi kunjuk wonten sandhap pada paduka. Haula Sun Prabu Duryudana. Iya Petruk kantong bolong wis tak tampa. Gawe bunga ing atiku pangestuku tampan ana sanget anggen kawula pidhatosaken jimat paripih kajiwanan penak nanggon mulungun sampun boten kirang mrayogi sinuwun Bagong padha becik sapraptamu kawulanan wene nggih awal saking berkantor pangestunipun Sinten Prabu Duryudana wilujeng lampah kula den bekti kula kantun nggih den sumung apa terus sumung kemeng pangabekti sumung kutuk kebon sumung kemeng pangabekti sumung kemeng pangabekti mugi kanca wonten sandhaping pepada paduka Sinten Prabu Duryudana jimat pundhan kula madya padha praktek dilan iya genep apa lho sawise aso napas asat ponangriwe Petruk Mara gagih matura dina samengku Petruk tepeka ning Stinggil Binatur tanpa tinimbalan ana parigawe apa. Menapa sampun dipun keparengaken matur sinuwun? Iya, mara gagih matura. Piye? Gong sing ngomongake apa kowe, Gong? Kowe wae, Tru. Kademen aku. Awane iki kadhe bedidik kok ya, wis ketiga iki. Waduh ora jamak-jamak. Wis gak omongan. Iya. Selak wengi Mas. Ya. Nggih, sinuwun Prabu Duryudana kepareng matur lepat menawi ngapunten. Estunipun sawan kula wonten garing astina menika mboten saking pikajengan kula piyambak menika babar pisan mboten. Nanging sawan kula menika dipun duta kaliyan para pepundhen-pundhen kula Pandhawa ing dinten samangke ngaturaken pekabaran utawi ngaturaken kauningan bilih kadang-kadang paduka para Pandhawa dinten samangke nembe nandhang duh kita ning pegalih. Niki awit saking mendranipun ingkang rayi paduka pun Raden Janaka. Monggo dinten samangke boten wonten apa kaya jenenge Kang? Nganu apa jenenge? Andha Kang Mengo. Oh, andha kok Mengo. Cendela Kang Mengo baban Kang Sumende. Nah, mboten wonten ing kados dipuraturaken Bagong kala wau nanging mboten wonten ing mangertos wonten pundi mendranipun bendara kula ya menika ndara kula pun Arjuna mila lajeng Petruk dipun duta utawi dipun kengken kaliyan ndara-ndara kula Pandhawa truk arah ning kabeh upaya wis ditindakake kabeh rekayasa lan reka dhewe wis ditindakake ning nyatane Janaka ora ketemu mula dina iki pungkasan gurune Janaka kuwi mapane ana negara Ngastina sing jeneng Penembahan Begawan Durna. Mula dina iki golek ana Begawan Durna sono meneng negara Ngastina takokno mbok menawa Janaka papan dununge Begawan Durna ngerti. Nah, menika sinuwun lajeng daya-daya kula kalih Bagong sowan teng Garing Ngastina niki mau nitih Astri 800 boncengan kalih Bagong nganti dereng ngadus barang sinuwun ya ora dadi ngopo Petruk. Nah
pramila saking menika rehning kula sampun kepanggih kalian Sri Prabu Duryudana lan wonten ing stinggil menika ugi wonten penembahan Begawan Durna. Menapa dipun keparengaken kula badhe sampe jagung kalian sang penembahan Begawan Durna sinuwun. Bapak Durna. Wonten dawuh nggih. Bapak Durna sampun mireng piyambak. Petruk sowan wonten negari Ngastina menika boten madosi ing putra Duryudana. Nanging Petruk badhe madosi penembahan Begawan Durna. Ingkang surasanipun kapurih madosi wonten pundi mindranipun putra Paduka pun Janaka. Nggih, nggih, kula tal sawetawis nggih. Monggo, Bapak Durna. Petruk, Wonten dawuh. ngene ya Petruk. Jajane iki mbok takon apa karo aku ki aku iso mangsuli. Apa ngelmu-ngelmu sing bakal mbok butuhke aku iso mangsuli. Apa meneh mung perkara lungane Janaka. Janaka le lunga wis pirang dina. Nggih utawa sampun Tri Madya Candra, Tri telu Madya Tengah Candra kuwi sasi. Telung sasi setengah Janaka le minggat kali lunga. Nggih. Ngene ya Petrus sing jenenge wong lunga kuwi cara dene ana sing madake karo barang sing ilang. Ngaten punten. Monggo jenenge barang ilang kuwi lek goleki carane nganggo hitungan suku watu gajah buta. Cecak kadalula, cecak kadalula, cecak kadalula. Kuwi diitung dibagi 5 terus turane mung tiba apa cecak kadalula. Upamane tiba cecak. Nek tiba cecak niku tegese Nek tiba cecak kuwi tegese Janaka le lunga ora adoh. Paling ya meneng kiwa temen Madukara kono. Paling ya nginep-nginep ning gene sapa ta sapa. Nek digoleki ning Madukara mesti ketemu. ngaten punten. Nek tiba kadal, Nek tiba kadal lungane Janaka rada adoh. Luar kota. Iso luar provinsi Petro. oh ngaten. Wah Petro. Lah nek tiba ula, Wah nek tiba ula kuwi Janaka iso luar negeri lungane tekan luar negeri. Monggo. Ditahan ngono imigrasi. Nah, kuwi Janaka ora bakalan iso mulih Petro. ngaten Mbak. Tur ta Petro nek pancen kowe kepen goleki Janaka, sak tenane Petro. Aku ana enah ya, aku ana wektu. Ora suwe, ora suwe. Kowe entar ning pagelaran Jaba, entar ning Pasiban Jawi. Ora nganti gantalan tapak mesti mung bakal tak tungko tak wene ngerti. Menyang ngendi lungane si Janaka ku ya Petro. Oh nggih. Sri Prabu Duryudana, piye Petruk? Kula pun entuk wangsulan saking penembahan Begawan Durna nek ajeng diwenehi ngerti teng pundi mendrane Ndara Janaka. Pramila samangke kula badhe nyuwun pamit badhe nenggo wonten ing pagelaran Jawi. Ya Petrus sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Duryudana kula nggih nyuwun pamit kula tak ngetutke Petruk. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penembahan Begawan Bisma kula nyuwun pamit penembahan. Ya Petruk sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penembahan kok nggih ngaturaken pangabekti nyuwun pamit penembahan. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Paman Pati Sengguni. Kok paman ta, Tru? Pati Sengguni sing Pati Sengguni. Kula tak ngenteni teng pagelaran Jaba. Iya Petruk. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Petruk. Iya. Sampe ketekan Petruk karo Bagong kok deg-degan rasane ati. Pati Sengguni kula tak metu Jaba nggih Pati Sengguni. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Narapati Basukarna kula tak medal pasilan langurimin. Iya Petrus sing ati-ati sapa bocah cilik. Ndara Kertipe ya sapa jenenge? Ndara Katomarma kula tak metu tak golek-golek teh teng Pasiban Jawi. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki rumah saku wong semuanya tak pamiti ana sing pangerten bablas. Ketoke yo Nalendra sugih-sugih. Ana patih, ana senopati, ana Padha sadit apa piye ya? Ban. Aku tak metu ning pagelaran Jaba sik ya, Ban. Iya, mboten aku ngestaken Jaba kira Petro. Ya, para nyawani ning seger sawangane. Sama aja. Anyar saja ya. Anyar pindahan. Nyuwun pamit sun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Petruk. Nggih, aku suka. Lonteni lho penembahan Durna. Iya, Petro.
Ora mengko dhisik to penemban Begawan Durna. Wonten Jawa penemban. Kok lek mumene wangsulan karo Petruk kantong bolong lah kok mubeng minger iki jane kowe ngerti apa ora? Kuwi penemban babar blas kula mboten mangertos. Estunipun yesahipun pun Janaka kula menika mboten mangertos penemban. Alah. Lah kok yo wangsulan mempeng jebul babar pisan ora ngerti. Lah kae mengko mau Petruk karo Bagong kok wangsuli ora ngerti, utawane si Petruk karo si Bagong ki mau ngamuk apa ora malah dadi gawe nang negara Ngastina. Wih, penemban cek kados pundi malah menapa wong kula menika mboten ngertos menapa-menapa. Ora ngerti tenan kok dipaksa kon ngerti. Biasane kon kula menika nggadahi feeling sing landhep. Ning duka penemban diten samangke kok ora disami kentul. Menapa sampun dangu mboten kula asah. Mboten kula nindakaken poso. Poso putih mboten pinanggih Anoman. Poso putih kok ora ketemu Anoman kuwi ora. Poso putih ki ora mangan sego, ora mangan. Ngoten dipatih nggih. Lajeng mriku ketak kados pundi penemban? Ya wis perkara iki tak balekke marang penemban Begawan Durna. Rene penemban Begawan Durna sing wis paring wangsulan kalawan Petruk kantong bolong. Mongko nyatane Janaka dina samengko lunga pendran saka kesatriyan. Tegese apa kang dadi wangsulane Durna iki mau ditunggu kalawan Petruk sing utamane marang para Pandhawa. Mula Durna Wonten Jawa penemban. Borong genu bakal gawe kartis sampeka sing baku aku mung njaluk aja nganti ana gegeran ana madyane negara Ngastina. Kuwi yen terang wis tak kendhawa penemban. Bawa penemban Begawan Durna Wonten Jawa sinuwun. kula suwun ditesamangke paduka Bawa Durna kedah tanggal jawab dhateng perkawis menika. Mboten langkung wis tak kendhawa sinuwun Prabu Duryudana. Bawa penemban ing Ketal Kondo yang penemban Begawan Bisma ana dawuhmu apa Putu Prabu? Ditesamangke monggo sesarengan kula kanthi wonten madyaning kedhaton Ngastina Kembul Bujana Drawina kelawan ingkang wayahipun Duryudana sinambi oncek-oncek dateng tetembungan kamulyan sejati kula wau Kanjeng Hyang. Iya Putu Prabu Duryudana yen pancen kaya mangkono ayo. Yen pancen Putu Prabu Duryudana wis bakal tumuju marang eling Uneyang ora bakal wegah ngambi-ngambi marang Putu Prabu Duryudana. Mekaten Kanjeng Hyang. Iya Putu Prabu. Bawa Durna Mboten pindho ngadhawuh nggih. ditesamake kula kinten pasemangan agung sampun paripurna ing sunarsa putra kedaton Kakang Nerpati Karna Basusena. Wonten dawuh Yai Prabu. Dumunten ditesamake sampun ngantos negakaken dhateng kawontenan negari Ngastina. Mboten langkung ngestaken dawuh Koko Prabu. Dimas Katoman membaro kang padha gantung pasiban ing sunarsa putra kedaton. London mboten langkung ngestaken dawuh Koko Prabu jimat pundhen kula.